Salah sithik tono soni tak lungani ra tau mikir atiku uripku iku toh kerja rapi ora mung modal tresno aku kerja lambar cepat
kerjamu mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane ngrawat aku nganti gedhe jen kathah lopotku kula nyuwun pangestu Aneka Music Sabari Rego Ayo Pak Ibor sudah sip gedek trocoh yen udan bledek bapak kerja yen mung ngono proyek biyen durung kramikan arep turu adem tanginan penting saben dina iso
Biyen pedhot sekolah mergo kahanane susah weling bapak dadi wong sing genah. Terima kasih. Biyen pedhot sekolah mergo meteng dhisik. Ora ngono ya, ora ngono, ora ngono. Ya ora ngono lah ya. Sing tak apali ngono soalé. Apa kurang lehku kemati api elekmu tak tampani kutune iso ngerteni
Ngosik Mas Ulu, ngosik aja ke susu. Ngosik. Ngono kuwi lho coba kowe mang apa sik? Tak priksane gorokanmu isine apa? Ababmu mambu pete ngono kok. Mang ape aja apa-apa. Ya Allah, Lho. kok bermangan sih. Emang lah mulane ora kacek ya to. Aduh masyaallah. Coba mang apa meneh sepisan meneh. Aku kok kaya kesedot rene ya. Oh, ancen bening gorokane ora ana jakune. Ora ana opane. Berarti wedok tenan. Oh, ya wedok tenan no. Ah, ya ora ana iki lho gorokan ngene iki lho. Ah, mau tak inceng nus ketok ngono. Bacot ki ya, Nduk ya. Ya. Langsung ya, Mas. Anugerah Lestari. Lagu ini khusus Mas Edi banget nih kok, Mas. Mas Titi Toyo ya, makasih ya. Suara angin sing reridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke aloh ning pipi suara weruh senadyan mung ngono ngimpi ngalem ning dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku ngalem ning aku ben radeng kesiram udane dalu Gunung Merapi berbah Seining langgan Ademe Gunung Merapi berbah Seining langgan Wonosari Diken Salindri. Asik, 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 asik. Tukul wis tau matur suwun Kak Bagus. Jenenge Mas Tukul. Ora piye-piye. Tolongane ranganti sore janji ranganti
sawang-sawangku iki bocah cilik ning penuh dengan bakat. Iya, nyanyimu.
sanggaya nganggo tutu kokong semak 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 kokong semak rambut dikelung kelung kelung dikelung mere sopo piain kapal kok pasti ngangklong melangah kokong semak kokong
siap. Semangat ya Mas ya. Semangat. Oh ya iki acarane tasyakuran akhir tahun. Ya. Oh ya didoakan. Ya. Semoga buat besok tahun yang akan datang Ya. semoga menjadi tambah sukses. Sukses. Tambah lancar. Lancar. Ya. Amin ya rabbal alamin. Tambah barokah. Amin. Tambah umure. Tambah segala-galanya. Tambah segala-galanya. Oke. Dongone ngono kuwi, dongone penyanyi mandi. Ya. Ya jawab aku dikit didongane penyanyi. Mas, muga-muga wis sesuk anu tanggapan. Amin. Iki mah kok rene ya. Iki mah lho rene. Iya ya. Ya telayo lah. Didongane penyanyi-penyanyi ding aku. Sesuk aja lali lho ya tanggapan. Oh, aku. Soalnya ya didongane, sound system lho. Didongane muga-muga laris. Muga laris. Kiki Production. Oh iya, semoga lancar. Lancar. Terus sukses. Sukses. Amin ya rabbal alamin. Ya ning panggung gede, ya ning panggung jenangan. Oh iya, iki ya matur suwun kagem apa Joko Suro. Kanggo nimbali kula kalian CS New Kusuma Wardani. Ya. Awakmu malih wayu ya. Biyen cilik biyen yo wayu, saiki kok malih wayu ya. Tambah ayu. Pokoknya tambah dan tambah. Wah, tenan. Apa? Piye? Apa? Oh, iki ora gawe. Iki tak seseli kok. Piye lho sampeyan? Awakmu rumah saku kowe. Oh Open. iya. Iki pasupane joget kok nek sakmene tok. Urung teko. Urung teko. Kayak kok ibu-ibu iku lek musik dolane. Sini kono kae, sini kono kon rene kae. Ya. Kono masa nyebut. Ayo Pak Wito, mriki Pak Wito. Kayak Pak Slamet bareng kae. Ya. Mbak-mbake mas-masnya pada joget. Ya, joget. Oh iya, iki langsung diparingi tembang ya. Ya. Lagu.